Siap goyang meleh nggih. Wah, nek ngene iki makno dijamin langsing besok. Wah, membakar lemak jahat, oke? PP apa jare Mas? Oh. PP apa? Goyang ya, Mbak? Nggih, bar menika mangke Mbak Jasmani pados rencang tayub teng mriki nggih. Wah. Iki mbaknya sing digini nek dangdut bagiane mbak-mbak ini kene. Mangke nek tayub mbah-mbah sing teng mriko. Bengi iki tak gawe komplit tayub oke, dangdut oke. Ya, P apa? Ini perlu mbak dijak goyang ngono. Ayo, Mbak. Oh, ning kono wae. Enggak apa-apa. Mamanya goyang. Mama, sama kamu juga boleh. Iya, enggak apa-apa. Mamanya biar sehat kok. Mamanya enggak apa-apa, anaknya olahraga. Oke. Iya. Oke. Sini. Biar sehat olahraga, asik. Senam malam. Ayo sini. Ayo sini kan. Ayo. Ayo boleh sini goyang. Enggak apa-apa dibuka. Dibuka. Iya, korban sandal siji. Oke. Ayo.
bawa mak. Ayo mak. Iya, sak botolmu. Iya. Rekut. Ping jredot. Ping jredot. Terima kasih. Ditanya bundanya namanya bunda siapa? Namanya? Saya Bunda Nini. Siapa Paton ah? Ampun teneng nggih. Nggih. Suarane kula serak sithik. Udah bar lomba. Kakean guyu. Ora iki bar lomba kiroah. Ini Betul. Betul sekali. jare juara siji. Iya, dari belakang. Lomba padu sak ngomah. Saya aku tak ngomong karo bojoku. Waduh. Mas bojoku, Mas Arif Iskandar. Sing putih. Ini kalau Pak, Garwan. Ngacung Coba Pak. Pak sing putih Pak. Bejo jenengan gadahi esuk sing ngeten iki tenan. Iki potongane tahan geblok ngene iki. Tenan ngene iki dibabukno galeng ya kuat kok. Mas, ampun teneng ya, aku jogetan di luar panggung. Iki lu menghibur diri dan menghibur kamu. Iya tenan. Encok pegelinu iso ilang. Iya, Nek diterus kae sak nyawa-nyawane. Nanti malam kita lembur. Ngene, tataki njek sik. Wah. Paten nanti malam kita. Aku denger kowe iki gatel isen ngukur. Jas Aku lumayan. bawa jenengan. Luar biasa, entertainer luar biasa. Iki saiki gentenan anakku. Oh nggih. Ayo kene joget. Undangno Pak Jare ini kowe Purnomo. multi talenta. Pedhot. Pinter joget, pinter nari, jare pinter apa jenenge iki ngomong MC, pinter nyanyi. Iki bakul akik ta apa sik mengkene. Tak kenal anakku ya, Pak. Aku Iki ngene lo anakku. Saiki kira-kira mpane lomba fashion mlakune ki mburi pripun? Lomba fashion ayo musiki kaya mau. Aku ikut dene diwari bundaku. Aku baru lagi kok elek-elek kalau piye Mbak rame pas malah sepi tok wong walu. Sepi kok untuk wong-wong. Sek. Ayo. Pak, Lomba fashion ayo jenengan musik. purun tak jodohke. Kalih tanggane kula. Mboten niku untuk bajing Bu Sri Munjayana niku. Sanjange untune padha aku nih. Malah keri. Iya ampun. Untune cuman setunggal sanjange jenengan nek niku. Alah kesel aku Pak Kusih bojoku kok. Bojomu Aku bengi ora iso nglembur. Bojom kanca rokok di Semarang. Bojoku ora ngerokok kok Pak. Ampun nek Pak, Pak Purnomo. pakai kula dipisah bojoku nggih. Ampun teneng. Matur suwun Mbak Ayu. Ya matur nuwun kregengke swasana. Ayo. Matur suwun bar gaduli anake. Luar biasa.